panglipur tansah kalis rubedo lir ing sambi kono kanthi purnaning pagelaran. Satria budaya ngaturaken sugeng pinara sugeng ngamirsani nuwun yo. Rodok ngulon titik lah.
Yo. Ayo kita kasih tepuk tangan untuk rekan-rekan kita, yuk.
Kayak jaluk ditek-itek apa piye kae? Ditek-itek apa dipijeti? Kok nyapo? Oh weh. Lah. Neh, kancane sorok lah kok gledak. Neh pecetono gak apa-apa. Lah, Lah, kene. Ayo. Kok liyane kok tul klub nih ya. Lah kok kok aku ta? Kok iso loro e? Kok iso ngono lho. Omong apa? Nih. Kowek Goblok. Loh, guyu. Wala ra isin mbak Ade tak milion. Wah, copo lagi. Gajah tok. Lah bocah jasa cilik ngene iki yo gajah. Weh, jujang yu. Wek, kebuan. Ket mau pakai kaca putihan. Ayo. Kamu ini. Gua isin nang cah cilik. Ya budal ngono. Gak. Wes lungguh borong. Wes. Lah berarti wis ambekan ta? Wes. Ya wes dawa ayam nyapa we turu ning ngono iki. Mbok kira kene ra guys do. Gak. Wah, cek warak kanan. Wah, segone jan enak. Gone sapa? Weh, Gak sing ngene. Ki mau acarane apa ta? acaranya, Bung. Kak. Oh, Memperingati HUT RI yang ke 18. patakmu 12. Oh, apa nih, Deng? Piye to? Heeh. Dekne 17 teh. Oh iya. Saiki piro wacan di? Yo rene kok. Oh, kayak 18. 81 tibae. Oh. Mau wale kok we. Lah aku yo ora ro, sorry ngono kok yo. Heeh. Kene iki dodo kok pare mbok ge kalah-kalahane ora ngesakne. Gak tek. Wes jan wi. Run. Pare biasanya nggih soto iki ya. Berarti kan ya bener pare ya. Berarti iki pare duduk uang iki berarti ya. Ora lucu blas lan. Wong-wong lho ora nasi guyu. Lha ki mak guyu. Di iki lho ki mak untune entek lho bang guyu mak. Ya oleh kaya boloku. Aku ngerti, desane wong kene iki, ndi desane Mas? Kak Deyeng. Desa Kecamatan Ringen Rejo, apa, Bang? Kabupaten Nganu. Ayo dah ngene ngono. Endi, Bu? Oh, kowe kecamatan Dayeng. Kecamatane Deyeng, terus Loh, oh iki lho, Deyeng Ringen Rejo Kediri iki lho. goblok opo tulisane. Lah iki lho koyo lah ngene lho aku sono lek diguyu ngene masuk gak lucu diguyu ngono Bu. Dadi ki ben gak Guyu tok anyar ya rugi. aku delok wong kene pasti nyawer. Aku ora delok ora ketok ndi to. Di. Ora nek sing guyu ora lucu. Ndak gelmu wis Lah iki rada ndak gelmu elek ora lucu lho. Nah, roh dhewe to. Ayo. Dhewe wong kene iki wong Ringen Rejo Deyeng iki wonge jan ngene, seto. Jojis. Ngawur ndelik lho. Lho, sik Bu, sik Mas ya. Sik Mas Bu, Pak Dik, Mbak sik. Iki rong rekoso iki jaman saweri. Ora enek sing gelem pura ta Bu jenengan Pak Mas Dik. Aja disawer. Lho, lha nggih aja riyen. Wes salto sik kok lagi disawer karo masyarakat. Deyeng Ringen Rejo iki. Ngono ya. Ya tak salto. Salto buku ya. Wis salto per ora. Wis salto gak salto iki. Oh. Oh iya. Salto ya? Yo. Teten sampai gak salto nek nyawer. Tak pake duwite. Yosep KKC. Aja ngisi-ngisini lho ya weh, Sep. Tepuk tangan yang meriah.
1, 2, 3, 4, 5. Lah, maju. Oke. Oke, ongger. Aduh, pilekku metu. Itu ya. Titik awang dulu telek wedi ngono. Lah ya selendang. Lah, piye? Percaya gak omongan yo? Ya keladen to. Kok keladen? Di Kedaden to. kamerane di aja salto aku. Di Bu, aduh. Oh, apa iki? Di. Lah, Loh ya. Aja mbok deleng isor masih ngomotor mlambemu gak lucu. Lah ya, lho, sampun nih. Wes sih. Malih niki. Malih. Loh. Kesonene mikrofone malah. Nah, ayo bar iki dong dicaltukne neh. Lah kuwi lho. Kuwi lho, Dek, ambil Dek. Lah. Loh, aku ning kene entuk. Alah, kalah mbek cah cilik. Sing gede-gede kalah mbek cah cilik. Oh alah. Oh alah ya Allah. Bu ya aku diwehi 10.000 barang 20.000 no Bu. Lah wile. Masyarakat Dayeng jan. Beh. Cek Ron, Sep. Son, Ron, Sep. Lah, kalah nih iki. Wah. Kok ngono? Nyimut ngono weh. Ya, kalah nih ya Allah. Langge ta. Wes mbok kon guyu dhewe wong-wong rene sing guyu. Kok kerja los lho sing dijak dagel renek wonge. Lah, aku jentuk. Senajan 500 sih rezeki, Bos. Lho, kelak. Loh. Heh. Dek, mana? Dek, jenengmu sapa? Hah, sapa iki? Oh, Fernando, Bos, ya. Ya iki lah. Kancaku cilik ya sampean yo. Aku yo mbok. Kancaku to cilik sampean. Kancaku Kok duduk muni yo, ngono lho. Iya ta, lagi tak omongi. cah cilik sing duit oke ra pantes. Lah yo ora. Weh, diantem ragat entek donyamu weh. Cah cilik lo ngerti ragat. Loh, kelas pinten? Kelas 5. Oh, ya jajis ta iki. Ngene, tembak dadar. Nembak kok. Ben kok seto. Lah kok malah lucu cah cilik tiba degele wong gerang-gerang. Perkenal cek, jeneng sapa? Nandu. Hormat, gerak. Acarane lho. Lah, lho. Acara Aja karo pringisan. Hormat. Lho, lah tumu kapeng. Ojo maju to. Nah, maju. Maju. Nah. Iki mong acara 17 Agustus toh? Iya. Nah. Nyapa? Apa Kuwi cah cilik bapakne to kuwi. Kuwi kancaku lho. Lah kowe kok malah ra diwehi 50.000 coto. Lah ayo kamu mulai. Uber. Lari upin. Ha. Kapok dia cah cilik ora kowe. Lah, ngene iki yo dipasangi neh sakne. Lho. Ayo kuwi kena kapusan wong tuwek wis saiki. Ayo mangkane aja njukuki dhuwit ngono kuwi. Not, Pripun? terus dikeki saltone piye, Not? Pripun? Terus dikeki saltone tadi piye? kita omong. Piye Tadi jadi? tak golek meguri ya. Suaramu saltone beda. piye? Eh? Terus dikeki saltone no. Yo no ben suarane neh. Lah yo. Jadi dhewe rekoso wong kene bayar ya ta? Ya ya. Ya. Jadi ada Delok kok to. menghibur masyarakat desa Dayengi ora sia-sia ngono lho. Heeh. Cek rekoso awak dhewe tuwa seto ya apa gak? Oh,
Cetong ngene 1000 wis nyucuk lek dhewe. Lonten-lonten tung 500. Tapi gak apa-apa. Wong kene iki ya jajah kok. Aku Wis salto percaya, ya ta? Yo. Ya, Salto. wis tabone Mas. Senajan 500 ritek gak apa-apa.
Pinarung swara ning pradonga munya angrangin ana gondo arep mangebeking jroning sasana papiwa nulya kawuryan ana tejo tejaning prapanyo Prabu Kelana Singa Kombang ayo Prabu Kelana Singa Kombang saking Kadipaten Lodaya badhe kayenaken kusumaning ayu Dewi Sangga Langit wonten ing Kitha Raja Kediri. Badhe klebiar badhe kemlorot busana nyana poto busanane Pranyata Prabu Kelana Singa Kombang anemba busana Narapati kang katon agung Prabu Mrih Prabowo dadi Laksana. Ambo Jayamrata Singa Kombang Pranyata Kaki Risi Kerang-kerang tan kanya pindo gaoro wata ero durangkara panca suna agawe turae sesama yen lena pinanggih Lena pangendamu kaklakal wangsa ayo ambu Jurabrata Jayabrata
Tanah air ku tidak kulupakan, kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Walaupun banyak negeri ku jalani, yang masyhur baik dikata orang, tetapi kampung dan rumahku, di sana aku rasa tenang. Tanahku tak ku lupakan, engkau ku banggakan.
Ayo. Ayo. Ayo, masih bersama Turogo Satrio Budo. Dasar kau keong racun, tarik kenang kakiku. Omong gak sopan santun, kau anggap aku yang bangku. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Ku takut sekali, dan hanya sampai si kau ngajak di hati. Ku tak tahu malu, dan kagak sama si kau ngajak di hati. Mulutku mata kemat, matanya melotot. Lihat body semak, pikiranmu jorok. Mentang-mentang bahai, aku dianggap jangkai. Dasar cowboy kuncak, ngajak check-in dan santai. Sorry, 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 Jack. Jangan remehkan aku. Sorry, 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 aku bukan cewek murahan. Dasar kau keong racun, baru kenal ingat hatiku. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam bangku. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Ku takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Ku tak tahu malu, basa-basi kau ngajak happy. Ayo Sendio. Mulutku mata kemat, matanya melotot. Lihat body semak, pikiranmu jorok. Mentang-mentang bahai, aku dianggap jabrak. Dasar cowboy kuncak, ngajak check-in dan santai. Sorry, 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 Jack. Jangan remehkan aku. Sorry, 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 Mas. Ku bukan cewek murahan. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam bangku. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Ku takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy.
Yo. Serio. Ayo, Cok.
Sosno. Oh.